Bunda-bundaku tercinta boleh goyang. Ayo. Keluarga besar Ibu Mukina yang sedang berbahagia. Bagus. Mas Fani, gak pengen ngicipi lagu kita. Si Dorondo, ayo. Bakon juga nang ngarep ngene koyo ngene. Yen tolong siramu wis tak aturi. Asik. Golek bojo sing bagus kaya MC-ne iki. Masa ya? Nanging sliramu saiki digawe lara. Ora wurung saiki ne dadi rondo. Ayo bos, naik bos, naik bos. Asik. Matur suwun bosku. Ayo naik, naik, naik. Naik, naik. Terima kasih mas. Matur suwun bosku. Asoy. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni randane. Matur suwun bosku. Iya iya. Matur suwun bosku. Monggo naik. Yes, halo iki. Terima kasih Mas Ganda. BSS audio mantap. Enak loh ini. BSA Music Official. Terima kasih kameramen, sahabat TikTok, sahabat YouTuber Indonesia. Roko Mas dan Bagus, Fani Kusumaji, honor saya matur suwun, terima kasih. YSA Music Jombang punya cok. Yen mulung sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora wurung saiki ne dadi rondo. Asoy. Terima kasih bosku. Asoy. YSA Music. Terima kasih mas. Oh iya. Ayo. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni randane. Matur suwun bos. Selawase Antum Tresno Bepojoan Selawase. Ja Mbak Putri tadi sudah